kuwi. Gaptek. Aja sing nganu siri ya pedes. Sing nganu sing biasa aja nggih sing siri. Iki lho kene lho. Sing gede pisan. Oke, ya. Ya wes kuwi sing gede-gede kuwi, heeh. Wes kabeh gak apa-apa ayo. Saiki Kiranti ayo. Kiranti. Pembalutnya banyak. Tapi wes gak apa-apa lah ben dhek seneng sik. Kiranti. Iya, heeh. Kiranti. Pembalutnya oke ning omah. Mumpung dhek seneng wong. Aku lho ya gak menulan rene. Iki bukan Kiranti, iki oh ya Kiranti. Iya, heeh. Kirim natu apa deodoran kuning kayak Umi ning ngono. Sing kuning ae aja sing pink jarene. Nah iki ganti lho iki gak usah iki. Pen mandi. Kiranti kuning saja, yang lainnya jangan. Gak usah pen mandi. Kan ngono kuwi kan obat dadi pada rasanya. Ganti sing kuning. Iki gak usah. Ganti sing kuning. Kok banyak men ge stok kok dek ning kulkas ya. Seneng sih. Sing iya ya. Kurang. Kalau manen datang bulan juga dikasih ya. Ya kuning saja nih, oke. Jangan banyak-banyak. Oke, sudah. Umi diantar tas boleh diantar. Kari manis kurang manis. guys, lu yo grafik ini grafik ngelos. Saya yang ingat aku Bagi di yang penting kita sekarang bisa membahagiakan orang lain. Soalnya repot jadinya Umi. Ini yang sana sini. Wong apa tuh cilik-cilik ngene iki ya. Lah ya wong apa tuh cilik-cilik mut-mut ini. Cantik. Lah Umi iki lagi teleponan lho wong sampean roh mau tak dudu gambare ning pojokan mau. Mari teleponan. Iya susu tadi buat dewasa. Susu tadi juga dewasa ya mau sampai tak kayak yang 1 tahun Remnatu. Buat dewasa guys. Buat anak remaja sampai dewasa. Kaki ini jo hitam lho gitu. Masuk kan mbak syuting nih mbak kaki hitam mbak. Musik nanti mau hitam. Piye to wong segala sikil. Masalah sikil bareng keto. Jan. Ano kimi saya dari pino Klotek.